Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Itta disani katwana sabatama parajita sabata sotinggajanti tante sang manggalamutamanti. Sasampunipun nindakaken kathah kebajikan tiyang ingkang kados makaten boten saged dipun kalahaken teng pundi kemawon. Piyambake tansah pikantuk kabegjan teng pundi kemawon menika minangka berkah ingkang utama. Dumateng Bante Biadiru Tera ingkang tinuhung, dumateng para Bante samanera ingkang kinurmatan, para rama-ramani, Bapak Ibu lan para kadang sedama, sugeng dalu pakurmatan dhateng Sang Buddha, Namo Buddhaya. Ing dalem menika minangka satunggaling berkah, satunggaling kabagyan tumrap kita sedaya, amargi kita saged sesarengan kempal wonten ing wihara Magadhamma menika kanthi swasana ingkang remen, boten jawah, lan ugi kanthi swasana kebajikan. Amargi dinten menika dalem menika kita sesarengan kempal teng mriki kanggo nindakaken kebajikan sanggadana teng wulan Katina. Lan ugi berkah amargi kita sedaya kempal teng mriki boten wonten rubeda punapa bual saking sedaya sambikala. Menika berkah tumrap kita sedaya. Lan ugi wulan Katina menika pancen sampun dipun tenggo kalian umat Buddha boten namung teng Indonesia ning ugi umat Buddha teng pundi kemawon teng nagari sanes kados dene Sri Lanka, Thailand, Myanmar. Wulan Katina menika wulan ingkang spesial, wulan ingkang istimewa. Lan benten kalian wulan suci sanesipun. Kita ngertos menawi teng agami Buddha menika wonten sekawan wulan suci. Wonten Waisak, wonten Asada, wonten Maghapuja, lan ingkang sekawan Katina. Benten kalian wulan Katina tigang dinten ingkang suci Waisak, Asada, lan ugi Maghapuja biasanipun kasebut pengetan, kawastani pengetan. Nanging Katina menika boten pengetan, perayaan. Kangen apa? Waisak, Asada, lan ugi Maghapuja menika pengetan. Amargi teng wulan-wulan meniki kita sedaya biasane kempal teng wihara, sesarengan kempal teng wihara kanggo mengeti peristiwa-peristiwa penting, kedadian-kedadian penting ingkang tasih wonten gandeng cenengi kalian Sang Buddha. Contone Waisak. Waisak dipun selenggaraken kanggo mengeti
3 peristiwa penting. Laire Siddhartha Gautama teng Taman Lumbini. Sakmenika teng Nepal. Lajeng Siddhartha Gautama ingkang wekdal semanten sampun nglampahi kagesangan pertapaan wonten ing ngandhaping pohon bodhi nggayuh kasampurnan sejati mencapai kebudaan. Nah menika pengetan lan ugi Pertapa Gautama utawi Sang Buddha dipun pengeti sawedal Sang Buddha tilar donya utawi parinibbana. Nah kanggo mengeti 3 peristiwa penting menawi menika Waisak. Semanten ugi Asada. Asada ugi pengetan. Nggih kadangkala perayaan ning ugi biasanipun menika kasebut pengetan umat amargi kanggo mengeti khususipun Sang Buddha mbabaraken piwulange ingkang kawitan. Yang pertama, Dhammacakka Pawatana Sutta. Nah menika dipun pengeti. Magabudha ugi sami. Magabudha ugi pengetan. Amargi kita wonten ing wulan Magabudha kempal teng wihara maos parita maos gata kanggo mengeti peristiwa agung kempalipun 1250 siswanipun Sang Buddha. Nah, 3 hari suci agama Buddha ini disebut peringatan. Nanging katina menika mboten peringatan, menika perayaan. Amargi mboten wonten kedaden ingkang dipun pengeti. Namung perayaan-perayaan Bapak Ibu menyang wihara rawuh teng wihara kempal teng wihara biasanipun kanggo nindakaken pesta kebajikan. Utamanipun nyokong biku sangga. Dados menika benten. Lan ugi benten kalian 3 hari suci penting. Katina menika sejatosipun tegese tembung katina menika mboten bulan. Menawi Waisak menika bulan Waisak. Kados dene sak menika teng Indonesia wonten nami bulan Januari. Wonten bulan Januari, Februari, bulan Maret, April lan sak piturute. Ning katina menika tegese mboten bulan, nek Waisak bulan. Wonten zamanipun Sang Buddha menika bulan ingkang asmane bulan Waisak. Lajeng Asada. Teng zamanipun Sang Buddha ugi wonten bulan ingkang namine Asada. Magabudha ugi sami, wonten bulan namine bulan Maga. Ning katina menika mboten bulan. Tegese katina menika rumiyin menika ngemu teges kerangka. Kerangka yang digunakan oleh para biku ketika membuat jubah. Dados wonten rangka sing arupi biasane kados dene penggaris segi 4. Menika dipun ginakaken dening para biku zamanipun Sang Buddha kanggo sawedal para biku njahit jubah, ndondomi jubah. Supaya jubah dijahit menika dadi rapi, dadi sae, lan menika kudu ginakaken rangka kados dene penggaris. Nah, katina menika tegese menikaten. Mboten wulan katina. Ning katina tegese rangka ingkang dipun ginakaken para biku kanggo njahit jubah. Namun kemudian semakin lama katina juga mengacu pada jubah yang spesial. Dados sasampunipun para biku nindakaken masa-masa ingkang lawase 3 bulan wonten sajroning wihara lawase 3 bulan lajeng umat para purma tangga
upasaka-upasika mempersembahkan jubah. Nah jubah ingkang kados mekaten namine jubah katina. Lan kadangkala mboten jubah, kadangkala upasaka-upasika mempersembahkan kain. Dereng dados jubah. Lah menika tegese kain katina utawi teng basa Pali katina dusang. Dan kemudian lama-kelamaan yang dipersembahkan oleh para rumah tangga menika mboten namung jubah. Yang diberikan para rumah tangga kepada biku sangga setiap habis masa wasa menika mboten namung jubah. Ning sedaya kebutuhan, sedaya keperluan para biku menika ugi dipun persembahkan kanggo kebutuhane para biku sangga. Wonten jubah, ajeng wonten napa malih? Panganan, tempat tinggal, lan sanesipun. Sedaya ingkang dibutuhaken para biku menika dipun persembahaken wontening wulan Katina. Amargi kados mekaten, wulan Katina menika kasebut biasanya teng Indonesia menika pesta wulan panjenengan Bapak Ibu nglampahi nindakaken pesta kebajikan. Menawi panjenengan sampun nate teng Tangerang. Teng Tangerang menika kathah sangat wihara. Nah niki Buisen ternyata ya. Dari Jakarta, enggak tahu bisa enggak? Oh, terjemahin. Oh iya. Ada bahasa Indonesia kok. Teng Tangerang menika kathah sanget wihara, atusan wihara. Selawase wulan Katina ingkang lawase sebulan biasane umat Tangerang menika keliling saking setunggal wihara teng wihara sanesipun. Lan kadangkala mboten sedinten menika kadangkala teng wihara mboten namung setunggal wihara. Kadangkala kali wihara, telung wihara amargi teng mriku wonten sanggadana, wonten Katina sedintene kadangkala nganti telung wihara. Lan umat Buddha Tangerang biasane keliling dari satu wihara ke wihara lain selama 1 bulan. Betul-betul mereka melaksanakan pesta kebajikan. Ndos kematen pancen namine Katina menika biasane disebut kawastani perayaan Katina. Lan tentunipun kebajikan ingkang dipun tindakaken sajroning Katina menika pancen tumrap agami Buddha menika sangat penting, sangat wigati. Amargi tumrap agama Buddha piwulangi Sang Buddha menika badhe nuwuhaken woh kabagyan, nuwuhaken woh kabegjan, nuwuhaken woh keberkahan menawi panjenengan Bapak Ibu kita sedaya nindakaken mraktekaken piwulang Sang Buddha. Menawi namung teori, pengertian, pemahaman, pengetahuan dhamma boten dipun praktekaken menika boten nuwuhaken kabagyan, boten nuwuhaken keberkahan. Mila saka mengaten Sang Buddha wonten ing kathah khotbah-khotbahipun tansah weling dhateng kita sedaya supados boten namung berteori, ora mung berteori ning kudu mraktekaken nindakaken piwulange Sang Buddha supados saged pikantuk kabagyan. Kados dene dalu menika Bapak Ibu panjenengan sedaya kempal teng mriki kanggo nindakaken kebajikan, boten namung teori, boten namung pemahaman dhamma, ning ugi dipun tindakaken wonten gesang sedinten-dinten kados dene ing dalu menika. Ndos kematen wonten satunggaling perumpamaan, wonten sekawan perumpamaan ingkang Bapak Ibu saged mresani wonten ing kitab suci Tipitaka khususipun teng Anggutara Nikaya wonten sekawan perumpamaan
ingkang tasih wonten gegandhenganipun kalian pentinge teori lan ugi praktik. Boten namung berteori, namung ugi praktik. Perumpamaan ingkang sepindah Sang Buddha ngendika kaya dene tikus. Tentu kita sedaya sampun nate prisa tikus nggih. Kaya dene tikus. Nanti kalau saya mengatakan tikus itu adalah perumpamaan manusia, perumpamaan kita semua, jangan marah. Niki Sang Buddha ingkang ngendika kaya dene tikus. Ana tikus sing ora tau gawe omah, ora gawe susuh, ora gawe bolongan, ora gawe luwengan, lan ugi ora ngenggoni susuh. Dadi ana tikus sing ora tau gawe susuh lan ugi ora ngenggoni susuh. Menika perumpamaan ingkang sepindah. Perumpamaan ingkang kaping kalih ana tikus sing gawe susuh, damel susuh ning ora ngenggoni susuh. Kinten-kinten wonten apa mboten? Wonten apa mboten? Ana tikus ora gawe susuh ning ora ngenggoni susuh. Menika ingkang kaping kalih. Lajeng kang kaping 3 ana tikus sing ora gawe susuh ning ngenggoni susuh. Mbok pilih menika susuhe tikus sanese jaget mawon. Ana tikus ora gawe susuh ning ngenggoni susuh. Ada tikus yang tidak membuat sarang tetapi hidup di sarang. Nah menika perumpamaan ingkang kaping 3. Perumpamaan ingkang pungkasan ana tikus sing gawe susuh, gawe bulungan lan ugi ngenggoni susuh. Ada tikus yang membuat sarang dan juga hidup di sarang tersebut. Nah, 4 perumpamaan ini minangka sekawan perumpamaan ingkang geganipun kalian 4 jenis manusia. Sekawan jenis menungsa. Ingkang sepindah kaya dene tikus sing ora tau gawe omah, ora tau gawe susuh, lan ugi ora ngenggoni susuh. Menika kados dene tiyang sing ora tau sinau dhamma, ora tau ngringokke dhamma, mboten nate mirengaken dhamma, mboten nanti diskusi dhamma, mboten nate ngangsung ilmu dhamma, lan ugi mboten mraktekaken dhamma. Boten nindakaken dhamma. Jadi seperti orang yang tidak pernah belajar dhamma, tidak pernah mendengarkan dhamma, tidak pernah berdiskusi dhamma, tidak pernah berpikir dhamma, dan juga tidak pernah mempraktikkan dhamma. Itu seperti tikus yang tidak pernah menggali lubang, tidak membuat sarang, dan juga tidak hidup di sarang. Kira-kira tiyang kang kados mekaten wonten apa mboten? Kathah. Amargi napa? Kalau kita perhatikan di dunia ini berapa sih yang beragama Buddha? Sedikit sekali. Sekedik. Lantas dari sedikitnya umat Buddha ternyata tidak semua yang betul-betul pernah mendengarkan dhamma. Dados mboten sedaya tiyang ingkang KTP-ne Buddha sampun nate mirengaken dhamma. Mboten sedaya tiyang. Ingkang sampun mirengaken napa dhamma ingkang jero kados dene napa niku 4 kebenaran mulia, Padicca Samuppada, hukum karma, meditasi, samatha vipassana, boten sedaya tiyang sampun nate mirengaken dhamma.
Lajeng amargi mboten nate mirengake dhamma, mboten nate mikiraken dhamma, ugi mboten nate mpraktekaken, mboten nate nindakaken piwulange Sang Buddha. Nah menika kados dene tikus sing ora tau gawe omah lan ugi mboten ngenggoni omah. Menika ingkang pindah. Ingkang kaping kalih kaya dene tikus sing gawe omah, gawe susuh ning ora ngenggoni susuh, makaten ugi wonten tiyang ingkang sejatine nggadhahi kathah pemahaman, kathah pengertian, seneng mirengaken dhamma, seneng diskusi dhamma, anake mboten nate nindakaken piwulange Sang Buddha. Mboten nindakaken dhamma menika ingkang sampun dipun ngerteni. Ada orang yang kita lihat tahu banyak tentang dhamma. Oh, tahu apa itu 4 kebenaran mulia. Ngerti. Ngerti napa niku padicak samupada, ngerti. Malah ngerti. Abhidhamma wonten. Wonten napa niku 89 cita, apal kabeh. 52 cetasika, hafal semua. Mempunyai pemahaman, pengetahuan tentang dhamma yang banyak. Sing kathah. Ning mboten nate mpraktekaken. Napa ingkang sampun dipun ngerteni menika mboten dipun praktekaken. Tenggesang sak dinten-dinten. Nah menika kados dene tikus, kaya dene tikus sing gawe lubang, gawe omah, gawe susuh ning ora ngenggoni susuh. Kaya dene tiyang nggadahi pemahaman kathah ingkang jero babagan dhamma piwulange Sang Buddha ning boten nate dipun praktekaken. Boten nate dipun tindakaken. Nah menika Sang Buddha mboten namung paring perumpamaan kaya dene tikus ngaten. Ing satunggaling khotbah Sang Buddha ugi paring perumpamaan. Tiyang kang kados mekaten menika kados dene wong angon, penggembala. Kaya dene penggembala wong angon ngitung kathah sapi, ewonan sapi ning boten sapine dheweke. Mboten sapine piyambake, sapine bose. Jadi penggembala, tukang angon ngitung kathah sapi, oh sapine ewonan, diitung kabeh. Ning sejatine menika mboten sapine piyambake. Menika sapine bose. Nah sematan ugi menawi kita menika nggadahi kathah pemahaman dhamma nanging mboten dipun praktekaken, mboten dipun tindakaken menika kados dene wong angon ngitung sapi ning mboten sapine dheweke. Sapine bose, sapine liyan. Percuma. Utawi Sang Buddha ugi paring perumpamaan. Tiyang kados mekaten menika kados dene sendok utawi garpu. Senajan sendok garpu menika selalu bersentuhan dengan sup, selalu bersentuhan dengan makanan, ning garpu sendok menika boten saged nicipi raos makanan. Ora iso nicipi rasa panganan nika garpu. Benten kalian ilat ingkang sesenggolan kalian makanan lan ugi saged ngrasakaken nicipi raos panganan. Nah, orang yang banyak memiliki pengetahuan dhamma tetapi tidak dipraktikkan menika kados dene garpu utawi sendok. Berdekatan, bersentuhan, bersenggolan dengan makanan tetapi tidak merasakan rasa makanan. Jadi manfaate boten kathah. Senajan pengetahuan dhamma kathah ning manfaate boten kathah amargi boten dipun praktikaken. Nah menika perumpamaan ingkang kaping
kalih. Lajeng perumpamaan ingkang kaping 3 kaya dene tikus sing ora gawe susuh ning ngenggoni susuh. Kados ngaten kados dene tiang ingkang sejatine ngerti pemahaman dhamma boten kathah. Malahan kadang kala pemahaman dhamma niku boten wonten. Ning piyambake gadahi upaya kanggo mempraktikkan dhamma. Walaupun tidak punya pemahaman yang banyak, tetapi berusaha untuk mempraktikkan dhamma. Barangkali mungkin hanya punya pemahaman satu syair ajaran Buddha. Sabbapa pasak keranang. Boten nindakaken tuminta ingkang ala. Ning betul-betul dipraktikkan. Ngerti, oh sing jenenge wong mateni kuwe boten sae. Kemudian dihindari. Sing jenenge nyolong menika boten sae, kemudian juga dihindari. Sing jenenge tindakan asusila itu tidak baik, juga berusaha dihindari. Ngapusi kuwi ugi ora apik. Lan ugi dipun hindari. Walaupun hanya memiliki pemahaman yang sedikit, tetapi dia berusaha mempraktikkan. Nah, demikian akan memberikan manfaat. Walaupun sedikit, tetapi dipraktikkan. Seperti tikus yang tidak membuat lubang, tidak membuat sarang, tetapi kemudian hidup di sarang. Demikian pula ada orang-orang yang sebenarnya memiliki pengetahuan dhamma yang tidak banyak, sedikit, tetapi berusaha untuk dipraktikkan. Orang demikian akan mendapatkan manfaat. Ning Bapak Ibu lan para kadang sedama, ingkang paling sae menika perumpamaan ingkang kaping pungkasan. Kaya dene tikus sing gawe susuh lan ugi ngenggoni susuh wau. Mekaten ugi wonten tiyang ingkang gadahi pemahaman pengertian dhamma ingkang jero ingkang kathah lan ugi gadahi upaya kanggo nindaken nglampahi dhamma ingkang sampun dipun ngerteni. Nah menika ingkang yang terbaik, Sudah punya pemahaman yang baik, yang benar, yang banyak, yang dalam, tahu apa itu 4 kebenaran mulia, padita samopada, hukum karma, tahu tentang meditasi, kemudian juga dipraktikkan. Dipraktikkan dalam kehidupan sehari-hari. Itu seperti tikus, selain dia itu membuat lubang, membuat sarang, juga hidup di sarang tersebut. Nah, wonten ing sekawan perumpamaan menika menawi kita merujuk kembali ingkang sepindah menika jenis menungso ingkang boten beruntung. Amargi boten nggadahi kesempatan untuk belajar dhamma dan juga mempraktikkan dhamma. Lajeng ingkang kaping kalih lebih untung. Senajan dereng saged mempraktikkan dhamma ning wis sinau dhamma. Menika lebih beruntung. Lajeng ingkang kaping 3 lebih beruntung lagi. Karena walaupun sedikit yang dipahami, tetapi sudah berusaha untuk dipraktikkan. Dan yang keempat, itu yang paling beruntung. Amargi kejawi sinau dhamma, ngangsung ilmu dhamma, ugi mempraktikkan dhamma, nindakaken nglampahi dhamma. Menika ingkang paling untung, ingkang sekawan. Lajeng ingkang dados pitakenan tumrap kita piyambak-piyambak, kita ini termasuk tikus yang mana? Kita termasuk tikus yang pertama, atau yang kedua, atau yang ketiga, atau tikus yang keempat? Kinten-kinten tikus yang pundi, Bapak Ibu? Sing sepindah.
Ning kula pitados menawi Bapak Ibu khususipun umat Buddha teng wihara Magadama kalebet ingkang perumpamaan ingkang sekawan. Wis ngerti pemahaman dhamma kathah jero lan ugi dipraktikkan. Amargi kula ngertos teng mriki, teng Magadama mriki kathah sanget kegiatan dhamma. Ngundang para biku kangge mbabaraken dhamma. Lajeng ugi teng mriki wonten kegiatan-kegiatan kados dene meditasi, praktek 8 silan lan kathah sanesipun. Tentunipun Bapak Ibu sampun nggadahi pengerten ingkang kathah babagan dhamma. Lan ugi Bapak Ibu sakmenika dalu menika ugi berupaya untuk mempraktikkan dhamma ingkang sampun dipun ngerteni. Nggih menika berdana, berbagi, paweweh. Tegese panjenengan kados dene perumpamaan ingkang nomor sekawan. Menika saya sangat napa melih panjenengan ngerti hukum karma, ngunduh waing pakarti. Kita sebagai umat Buddha ngerti, pitados percaya kalau segala perbuatan yang kita lakukan ini pasti akan memberikan buah. Segala perbuatan kita akan memberikan buah. Baik yang baik maupun yang tidak baik, tergantung pada perbuatan kita. Kalau kita berbuat kebajikan, mesti kebahagiaan yang akan kita peroleh. Kalau kita berbuat kejahatan, dan itu pula nanti yang akan kita peroleh, yaitu penderitaan. Dan kita semua, kita sudah paham, kita percaya. Bapak Ibu ugi sampun ngertos. Menawi sedaya tumindak, mesti badhe nuwuhaken woh. Saged woh kabagyan, ugi saged woh kasangsaran, tergantung pada perbuatan yang dilakukan. Wau sampun dipun waosaken, dipun jlentrehake teng Nidikanda Sutta, sedaya kabagyan, kabejan, sedaya kaberkahan menika saged dipun pikantuk menawi kita nindakaken kebajikan. Kabagyan ingkang paling dasar, ingkang sipate kadonyan, kados dene paras yang cantik, suara yang merdu, perawakan yang menarik, kekuasaan, ataupun pengikut, ngantos kabagyan keberkahan kabegjan ingkang arupi spiritualitas, pencapaian-pencapaian kesucian, mencapai kesucian arahanta, paceka Buddha, sama sang Buddha, sedaya menika saged dipun gayuh menawi kita mempraktikkan nindakan kebajikan arupi berdana. Lajeng praktik tata susila, pengendalian diri, mengendalikan diri dari keburukan. Wau wonten satunggaling syair teng Nidikanda Sutta. Yasa danena silena, samanyena dhammena ca, nidi sunihito hoti itiya purisasawa. Harta karun berupa kebajikan, yakni berdana, bertata susila, mengendalikan, mencegah diri dari keburukan, adalah harta kebajikan, harta karun yang memang patut untuk ditimbun, baik oleh wanita maupun pria. Mengapa? Karena kebajikan yang demikian itu, harta karun demikian itu, merupakan harta karun yang tidak bisa dirampok, yang tidak bisa dicuri oleh siapapun. Kalau harta karun berupa donya brana menika saged dipun colong. Malahan teng Nidikanda Sutta menika saged dipun pindah. Dening sinten? Dening makhluk halus.
Yaka bisa memindahkan, naga bisa mencurinya. Harta karun berupa harta benda, materi. Tetapi kebajikan itu tidak bisa dicolong, tidak bisa dicuri. Dan akan membawa kebahagiaan di sini dan setelah kematian. Dan bahkan akan memberikan kebahagiaan baik duniawi maupun spiritual. Bila suka mengatakan, menawi kita sedaya kepingin nggadahi kebahagiaan, kita kedah tansah nindakan kebajikan. Salah satu galing kebajikan nggih menika berdana. Mboten namung berdana dateng para biku ning sinten kemawon ingkang butuhaken. Lan ugi mboten namung teng wulan katina ning kapan saja. Ketika ada kesempatan maka lakukan kebajikan. Salah satunya berdana. Karena itulah yang nanti akan membawa kebahagiaan. Teng Jawa menika wonten satunggaling ungkapan unen-unen ingkang onine wong bodoh kalah karo wong pinter. Wong pinter kalah karo wong bener. Wong bener kalah karo wong licik. Ning wong licik kalah karo wong bejo. Amargi wong bejo menika minangka tiyang ingkang boten saged dipun kalahaken. Kalih sanese. Dimanapun berada, orang beruntung, orang bejo menika boten saged dipun kalahaken. Nah menika jumbo kalian apa ingkang sampun dipun pedharaken dening Sang Buddha. Wau kawiwitan di awal saya mengutip satu syair. Syair dari Manggala Sutta yang terakhir. Yang mana di sana dikatakan Etta disani katwana sabata maparajita. Sabata sotingga janti tante sang manggala mutamanti. Setelah melakukan kebajikan-kebajikan ini, seseorang tidak akan terkalahkan dimanapun berada. Ia akan pergi kemanapun dengan selamat. Dan itulah berkah utama. Dan ternyata orang beruntung, orang yang bejo, itu adalah orang yang suka melakukan kebajikan. Mengapa bisa mengalahkan orang yang licik sekalipun? Karena dia adalah orang yang beruntung. Beruntung dari mana? Beruntung karena dia melakukan banyak kebajikan. Apakah berdana, praktek sila, praktek meditasi, kebajikan-kebajikan ini yang membuat seseorang beruntung. Dan keberuntungannya membuat dia tidak pernah terkalahkan dimanapun berada. Selalu selamat. Maka pada zaman Sang Buddha ada cerita. Wonten satunggaling saudagar kaya di zaman Sang Buddha bernama Gosaka. Saudagar kaya asmanipun Gosaka yang pernah mempersembahkan vihara kepada Sang Buddha bernama Gositarama. Dan Gosaka ini sebenarnya pada saat ia hidup awalnya itu sudah beberapa kali mau dibunuh. Tetapi selalu selamat. Banyak kali diupayakan dibunuh tetapi selalu selamat. Mengapa? Karena pada kehidupannya lampau, Gosaka ini pernah melakukan kebajikan. Dados sing gesang rumiyin yang lampau, Gosaka menika sampun nate dipunlarekaken dados segawon. Ngerti nggih segawon? Napa niku? Asu. Segawon menika asu. Jadi Gosaka ini pernah dilahirkan sebagai anjing di kehidupan yang lampau. Dan tetapi beruntung karena ketika ia dilahirkan sebagai anjing, dia dirawat oleh seorang penggembala. Dan penggembala ini punya guru spiritual.
yang ternyata adalah seorang paceka Buddha. Nah, setiap hari si penggembala ini memberikan persembahan makanan kepada paceka Buddha. Nah, anjing ini juga selalu mengikuti. Setiap kali penggembala datang kepada paceka Buddha, mempersembahkan makanan, anjing ini selalu ikut. Dan paceka Buddha sendiri, ketika makan, menyisakan beberapa yang diberikan kepada anjing itu. Nah, lama-kelamaan, anjing yang tadinya mungkin biasa-biasa terhadap paceka Buddha, lama-kelamaan menjadi melekat. Muncul kelekatan, muncul sayang terhadap paceka Buddha. Sehingga walaupun tidak ada si penggembala, dia sering datang ke hutan, melindungi, jadi penjaganya paceka Buddha. Ketika ada binatang buas yang datang, nah anjing ini akan menggonggong supaya binatang itu lari, terusir. Ketika paceka Buddha itu pergi berpindah patah dan tersesat di jalan, nah anjing ini yang akan mengarahkan jalannya. Nah, kemudian anjing ini meninggal. Karena kebajikannya, si anjing ini terlahir di alam tawatingsa, di alam surga. Jadi sing saged dilahirkan di alam surga menika mboten namung menungsa. Bahkan hewan pun bisa terlahir di alam surga menawi kewan menika nindakaken kebajikan. Nah, dalam kehidupan sekarang si anjing itu terlahir sebagai Gosaka. Maksudnya dalam kehidupan Sang Buddha Gotama. Terlahir sebagai Gosaka. Namun ketika dia masih kecil, sebenarnya sedikit kurang beruntung. Karena dia dilahirkan dari seorang wanita tunasusila. Yang pada waktu itu dikatakan seorang wanita tunasusila ketika melahirkan harapannya melahirkan tiang estri. Ning sing dilahirkan malahan putra, dibuang. Nah, Gosaka ini dibuang. Kemudian dipungut sama seseorang yang menemukan. Namun di hari itu, ini di tempat namanya Kosambi. Di hari itu ada seorang saudagar kaya yang terkaya di Kosambi mendapatkan pesan dari penasehat spiritual. Kalau di hari itu ada seorang anak, seorang laki-laki yang dilahirkan yang nantinya akan menjadi saudagar kaya. Kemudian saudagar kaya ini kemudian mencari-cari siapa yang hari itu dilahirkan. Ketemulah si anak ini, Gosaka ini, yang dibuang baru dipungut. Kemudian dibeli sama saudagar kaya. Tapi saudagar kaya ini berpikir, karena dia tuh punya istri yang sedang mengandung besar. Kalau nanti istri saya melahirkan perempuan, akan saya jodohkan dengan anak ini. Karena anak ini sudah diprediksi akan menjadi saudagar kaya. Tapi kalau istrinya itu melahirkan putra, anak ini harus dibunuh. Ternyata istrinya itu melahirkan seorang putra. Maka dia berpikir si Gosaka ini harus mati. Karena nanti akan menjadi saingan bagi anaknya untuk menjadi saudagar kaya. Maka ia mengupayakan, meminta kepada pembantunya untuk meletakkan si anak ini yang masih kecil di tengah jalan yang biasanya ribuan sapi itu akan melewati. Supaya nanti terinjak oleh sapi-sapi, mati. Dan betul, ketika diletakkan di jalan, ternyata sapi yang paling besar, yang jantan paling besar, pemimpinnya sapi-sapi, itu melihat ada si bayi Gosaka ini. Dan bukan dia menginjak, tetapi melindungi bayi tersebut, dikangkangi. Ya, dikangkangi ya. Di bawah perutnya, supaya yang lainnya itu tidak menginjak si Gosaka ini. Akhirnya Gosaka tidak mati. Kemudian ditemukan sama si penggembala, diambil. Nah, ini merupakan sesuatu yang aneh sekali. Ini ada anak kecil kok dilindungi oleh seekor sapi. Kemudian diambil, dijadikan anaknya sendiri. Nah, si saudagar kaya yang tahu bahwa ini belum mati, si Gosaka belum mati,
meminta kepada pembantunya untuk membeli anak tersebut, dibeli lagi. Kemudian dimintakan untuk diletakkan di jalan yang biasanya kereta itu akan melewati. Tapi kemudian semalaman kereta yang berada di jalan tersebut tidak mau jalan. Di pagi harinya ternyata ditemukan di depan sana itu ada si bayi Gosaka ini. Akhirnya diambil, dijadikan anaknya. Nah, si saudagar kaya yang tidak berhasil membunuh Gosaka ini, kemudian membeli anak tersebut, si Gosaka, untuk kemudian minta kepada pembantunya supaya Gosaka ini dibuang di kuburan. Kalau zaman dahulu yang namanya kuburan itu banyak mayat yang dibiarkan saja, tidak dikubur, dan biasanya ada banyak binatang buas, serigala, anjing, bahkan makhluk-makhluk halus akan datang ke situ. Nah, saudara ini berpikir nanti supaya anak itu dimakan oleh binatang buas. Ataupun kalau tidak dimakan, mungkin akan dipukul sama makhluk halus, mati. Tapi karena kebajikan Gosaka, ketika terlahir sebagai anjing, melindungi Paceka Buddha, bahkan binatang-binatang, makhluk halus tidak bisa mendekat. Akhirnya apa? Ditemukan oleh orang yang lewat. Diambil si Gosaka ini. Nah, saudagar yang tahu bahwa dia tidak mati, dibeli lagi. Kemudian apa? Minta kepada pembantunya untuk dibuang ke jurang, dilempar ke jurang. Malahan ketika dilempar ke jurang tidak terjun bebas ke jurang, tetapi kesangsang. Jadi ada rimbunan pohon, kemudian tersangkut di rimbunan tersebut, tidak mati lagi. Kemudian diambil lagi karena ditemukan oleh orang, dibeli lagi, dan dengan berbagai macam cara Gosaka ini mau dibunuh sama saudara kaya. Tidak bisa. Kenapa? Karena kebajikan. Bahkan ketika si Gosaka ini pada akhirnya menjadi besar, saudagar kaya ini masih berpikir terus bagaimana caranya membunuh. Dan dia karena pikirannya itu ingin membunuh si Gosaka, bahkan tidak pernah melihat wajah Gosaka. Tidak berani memandang wajah Gosaka karena kebencian. Kemudian dia berpikir, siapa yang bisa membunuh Gosaka ini? Akhirnya dia meminta kepada seorang pembuat tembikar. Dia datang kepada pembuat tembikar dan bertanya, kapan tembikar-tembikar ini akan dimasukkan ke perapian? Oh, besok. Saya punya tugas kepada kamu. Saya itu punya anak. Tapi anak ini tidak membawa kepada keberuntungan. Anak yang jahat. Jadi dia mengatakan punya anak yang jahat. Nah kemudian, nanti kalau kamu bisa membunuh dia, nanti saya kasih hadiah. Dikasih uang. Ya sudah, besok suruh saja anaknya datang ke sini. Nanti akan saya cincang-cincang, saya masukkan ke perapian. Bersama dengan tembikar yang mau dibakar. Nah kemudian, keesokan harinya, si saudagar kaya ini meminta kepada Gosaka, mengatakan bahwasanya ada satu pekerjaan yang harus diberikan kepada pembuat tembikar. Kamu datang ke sana. Ya karena Gosaka ini patuh dengan si saudagar ini, dan menganggap saudagar ini sebagai ayahnya, kemudian dia datang ke sana. Tetapi di tengah perjalanan, inilah karena keberuntungan, di tengah perjalanan dia bertemu dengan si putra saudagarnya. Nah si putra saudagar ini bertanya, kamu mau kemana? Oh saya mau ke tempat pembuat tembikar. Ada apa? Tadi ayah mengatakan ada satu pekerjaan yang harus diberikan kepada si pembuat tembikar. Sudah, saya saja yang datang ke sana. Gak usah kamu. Karena kebetulan si anak putra si saudagar ini baru bertaruh dengan teman-temannya dan kalah. Minta kepada si Gosaka ini untuk bertaruh supaya bisa mengembalikan uang-uangnya. Sementara dia yang pergi ke tempat pembuat tembikar. Awalnya dia tidak mau karena takut nanti dimarahi sama si saudagar. Tapi enggak apa-apa. Biar kamu saja yang di sini, saya tak datang kepada si tembikar.
Ternyata tahu sendiri kan. Si Gosaka ini selamat. Kemudian anaknya si Sodakar dikira adalah yang memang harus dibunuh sama si pembuat tembikar. Sampai di sana ya betul, dicincang-cincang, dimasukkan ke perapian. Di sore harinya si Gosaka ini datang kepada si Sodakar, kaget. Si Sodakar ini kaget, loh kamu kok bisa kembali? Terus kamu, anak saya di mana? Dan dia menceritakan, langsung shock. Dia berpikir, waduh, semoga anak saya tidak dibunuh sama si tembikar, pembuat tembikar ini. Dia lari ke tempat si pembuat tembikar, sampai di sana, si pembuat tembikar melihat si Sodakar ini lari dengan seperti kegelisahan. Dia mengatakan, tenang saja, anakku sudah saya bunuh. Ya tambah shock lagi, wong itu bukan si Gosaka, itu anaknya sendiri, sudah dibunuh. Nah, walaupun sudah demikian, si Gosaka ini sudah selamat dan bahkan sampai anaknya sendiri terbunuh, masih saja dia berpikir, bagaimana bisa membunuh Gosaka, saking bencinya. Lantas, dia berpikir karena dia punya teman Sodakar di kota lain. Maka dia berpikir temannya ini yang akan bisa membunuh si Gosaka. Akhirnya meminta Gosaka untuk pergi ke tempat temannya yang juga saudagar kaya, kemudian dikasih surat. Yang isi surat tersebut mengatakan bahwa ini adalah anak saya yang tidak baik, anak saya yang selalu merugikan, tolong bunuh anak ini. Isinya demikian. Tetapi kemudian ketika dalam perjalanan, ternyata sebelum bertemu dengan saudagar kaya, temannya si saudagar kaya yang ada di Kosambi ini, dia bertemu dengan putri dari saudagar kaya, temannya bapaknya ini, bapak tirinya ini. Dan putri ini begitu melihat Gosaka langsung jatuh cinta. Mengapa? Karena dalam kehidupan yang lampau, dia pernah menjadi istri dari Gosaka. Bahkan begitu mendengar nama Gosaka saja, sudah muncul cinta. Melihat Gosaka, langsung muncul cinta. Kemudian ditanya, mau kemana? Oh, saya mau ke rumah bapakmu. Ada apa? Saya diminta untuk memberikan surat ini kepada bapakmu. Sudah, kalau begitu, saya saja yang akan mengantar surat ini kepada bapak saya, kepada ayah saya. Kemudian diambillah surat tersebut, dibaca dulu sama putri ini, dan tahu bahwa ternyata ayah tiri Gosaka ini ingin membunuh Gosaka. Langsung suratnya diganti. Jadi bukan berisi supaya anak ini dibunuh, supaya Gosaka ini dibunuh, isinya malahan supaya Gosaka ini dijadikan menantunya. Nah, kemudian sampai ke tempat ayah dari putri ini, kemudian ternyata dijadikan, katakan ada surat yang isinya adalah untuk dijadikan menantu, ya langsung dijadikan menantu. Wong saudagar kaya dari Kosambi, temannya dan juga memang kaya raya. Dan ini dianggap sebagai anaknya, jelas mereka setuju. Dan putrinya juga karena sudah cinta, jelas setuju juga memang dia yang membuat suratnya. Wah, mendengar begitu, saudagar kaya yang ada di Kosambi shock lagi. Dan dia sakit. Dia sakit, dan ketika dia sakit, si Gosaka ini dengan istrinya datang. Ketika dia sakit parah, ditanya sama penasihatnya, harta kekayaan yang kamu miliki ini akan diwariskan kepada siapa? Pada waktu itu ada Gosaka sama istrinya. Sebenarnya dia itu ingin mengatakan bahwa harta kekayaannya itu tidak akan dikasihkan kepada Gosaka, tapi keselimpet. Lidahnya keselimpet mengatakan harta kekayaan saya akan saya kasihkan kepada Gosaka. Dan setelah itu dia mati. Jadi Gosaka ini adalah orang yang paling beruntung. Walaupun sudah diliciki sedemikian rupa,
karena kebajikan, maka dia selalu beruntung. Karena kebajikan, dia tidak pernah terkalahkan dimanapun berada. Walaupun dengan berbagai macam cara mau dibunuh, tetapi dia tidak mati-mati. Malahan terus mendapatkan keberuntungan, mendapatkan kebahagiaan, mendapatkan keselamatan. Itulah mengapa dalam ungkapan Jawa, orang bodoh kalah dengan orang pintar. Orang pintar kalah dengan orang benar. Orang benar kadang kalah dengan orang licik. Tapi orang licik tetap kalah dengan orang beruntung. Tetapi untuk menjadi orang beruntung harus banyak melakukan kebajikan. Oleh sebab itu, Bapak Ibu Saudara-saudari sekalian, kalau kita ingin beruntung, kalau kita ingin tidak terkalahkan dimanapun kita berada, maka banyak berbuat kebajikan. Kados dene ing dalu menika panjenengan kempal temriki kanggo nindakan kebajikan awujud paweweh berdana dateng biku sangga. Menika supados panjenengan tidak terkalahkan dimanapun berada, tansah pikantuk kabegjan, kabagian lan ugi keselamatan. Itulah Bapak Ibu Saudara-saudari sekalian yang ingin saya sampaikan pada kesempatan malam hari ini. Selamat melakukan kebajikan, melakukan pesta kebajikan, berdana, melakukan kebajikan, menyokong biku sangga. Semoga Anda sekalian mendapatkan kebahagiaan, keberuntungan, dan juga keselamatan. Selamat merayakan Katina tahun 2023. Sabisata bawan Sukitata, Mukio sedaya gesang tansah pinanggih kabagian.